segala yang ada dalam hidupku. Ku sadari semua milikmu, ku hanya hambamu yang tenane yon kae bocah sregep. Pancen bocah bener-bener golek gawe. Nyatane nyambut gawe esuk nganti yaene yo alon-alon ning mlaku terus. Nek bocah kae pantes umpama diwene kepercayaan sing luwih, ibarat diundakno pangkate, tak kae gawean sing luwih penak. Yon? Yon? Nggih, Pak. Rene Yon? Dalam, Pak. Nek keselera nyambut gawe kok wis ya ini kok ora leren. Nggih, kersane Pak, mboten napa-napa mungkin kersane nek enten sing kang tumbas kok rapi ngoten. Mboten napa-napa. Rasan ya nang kene ya. Alhamdulillah kerasan, Pak. Ini ya, wingi wis ana bocah melu kerja meneh, ana tenaga anyar. Karepku, Nggih. kowe iki tak wene gawean sak liyane nyang kene ngono pi. Proyekku sing ning luar kota. Lah, sing gawean nyang kene mengko perkara gajimu, perkara bayaranmu. Engko totalan karo sekretarisku. Engko nek wis kowe bali tilik wong tuamu, mengko diteruske to dilanjutke gaweanku proyek sing luar kota. Ngono piye ya? Saderenge apunten nggih, Pak. Napa kula pantes nyekel proyek sing jenengan paringi niku, Pak? Sing ora mantesi sapa? Mergo ngene. Wingi ana bocah mlebu meneh tenaga anyar-anyar, ya wis kabeh ngurusi nyang taman. Bocah kae yoga wis padha mampu. Lah, saka karepku, kowe iki tak wene kepercayaan sing luwih saka nyang kene, Yon. Ben uripmu iki bisa maju, ekonomimu bisa maju kaya tangga teparomu, bayaranmu luwih saka kene, Yon. Nggih, nek ngoten kula nggih matur suwun. Nek jenengan pun percaya kalih kula, nggih insyaallah proyek sing jenengan paringke niku kula tampi, Pak. Insyaallah kula jaga sing tenanan. Kersane kula saged sukses. Matur nuwun yen kowe gelem nampa proyek sing arep tak percayake karo kowe iki. Mergo rasane atiku tenaga kabeh sing nang kene iku urung pantes, Yon. Yen tak wenehi tanggung jawab karo proyek sing luar kota kuwi. Mung kuwe saka atine, saka rasane atiku. Nggih, kira-kira piye? Sanggup to? Nggih, insyaallah Ya wis, sanggup, Pak. nek sanggup, mengko totalanmu gajimu sing nang kene njaluk nang sekretaris ya. Nggih. Heeh. Ya wis, kono terus Oke, Pak. gaweane. Oke, ya. Monggo, Pak. Ayo. Ya muga-muga wae leh ku milih Yon wong sing tak percaya ora kleru. Muga-muga Yon kae sesuai karo karepe atiku. Mergo yen tak delok nyambute gawe kae tulus. Nyambute gawe bocah kae lahir batin. Niat wong nyambut gawe diopeni tanduran kae kaya ngopeni awake dhewe. Ya, muga-muga ora ono sing kleru lek ku milih Yon kae. memohon di